Sana kadang Juripati menika kula lan sakadang penyiar radio Juripati badhe tumuju wonten ing Pomosda badhe ngliput rebahan pawan kalian Ki Seno Nugroho ingkang mangke badhe rawuh kinten-kinten jam 2:30 nggih. Pripun kanca-kanca sampun sawekta? Siap. Monggo kita sedaya monggo kata nek kembali mangke. Musim pancaroba iki kita kudu sing ati-ati. Awit ing musim pancaroba iki akeh virus sing sumebar. Iki contone Kang Sabdo iku wis lara-lara kuwi. Yo kene iki yo sehat walafiat to. Nek termo gebres-gebres yo karo kanca kudu beres ngono kae. Bisa. Nah, tapi ya pancen aku setuju mbak awakmu pancaroba iki pancene awake dhewe ora sing ati-ati ngono ya bahaya ya to, Mbak? Ya. Kuwi kudune di apa, Mbak? Di Ya diusadani. pageri. Nah, pageri kanggo Sik to, apa? kok dipageri apa arep duwe gawe to sing Di iki? pageri Maksud iki iki jaga-jaga, jaga raga. Tak kira dipageri kaya duwe gawe. Iki ora- Isuk ngono kala. Ora ngerti sasmita basa Jawa belas apa iki ya? Jan. Wah, iki ana pengawal Pampengan. Pancas. Ana pampengan. Rombongane Juripati ngono apa? Apa meneh? Sing nyopir brengos di Baprang ke Manaden. Wah, iya. Yes. Aku tak seneng iki tok brengos tok. Tapi penghapusan minggu ini mangan pot. Ayo Brengos Chandra nih. Siapa? Tertore Chandra payangan. Lah nek Bung Pras ki brengose kaya otot kawat balung besi. Apa kan? Otot kawat balung besi nyerodok ngono ya. Kuwi enek Chandra nek. Oh. Otot kawat balung besi, ora kuat lewat arep mati. Menika sampun dumugi wonten halaman Pomosda nggih wonten lebetipun ngaji masjid. Menika badhe tumuju wonten kantor pusatipun. Monggo kula dherekaken bagan kali kesina. Jenenge temu ndi Mas Sanji? Pomosda. Pomosda. Napa temu Mas? Enten napa temu Mas? Wayang kok. Wayangan. Ki Seno kok. Ki Seno Nugroho Mbak Sanji lakone Wisanggeni Ratu. Iki ulang tahunnya Pomosda sing ke-4 24. 24. Betul. Jenenge apa, Mas? Iki anu, iki batu marmer Kang. Oh, Ini batu marmer iki. Iki ora sembarang wong sing duwe Kang. Sangat mahal iki. Leru, Sangat mahal Kang. leru ki jenenge di batu marmer. Apa? Iki umbele bumi. Umbel bumi. Betul betul ya umbel. Umbel bumi. Apa ya Sampeyan, ngene Kang? iki?